Ki ana dewa atonya lho iki. Kaditanya piye? Jare Satya bagus. Kok malah kaya modin. Ulun le nyipta kleru. Ah, bagus kok. Jaluke bagus. Ah, dadi kaya ngono iki piye? Wah, ora baleke. Tendiang. Sepatu kikers. Wah, diapure. Diature kok sepatune kikers. Ayo dadekke sing nyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujude. Pulun Bathara Nredi. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Kunjuk sembah sungkem mindekem mitadek. Kita iki dadi apa-apa ora pang. Inggih Pukulun. Ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih. Ya. Inggih Pukulun. Awas-awas Pukulun mboten ngawur. Niku nek nganti nyocok. Ora aja kuwatir. Kene ulun papake ning kancing glung kita. Inggih Pukulun. Aduh yo. Pukulun ampun kasar-kasar. Kita mengko nek ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Pukulun berarti kedah nyewa sound system. Tapa ngrame kok nyewa sound system iki nggo apa? Kedah rame sanget Pukulun. Tapa ngrame iki tetulung marang sapepadhaning urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah beto mantel. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mbok ora caturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan Bantul Pukulun. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Pukulun? Kita bakal ulun paring tenger Bambang Astra Jingga. Astria napa Astra?